nuwun kala nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Kasuguhan karajan sosi wilasane Gusti Kamo kuasa welas kajiwa karsariro. Tumujuning kagem para-para pepunden sesepuh dalah bini sepuh ugi kawula sakanca. Nuwun. Saderepun kala dereke manungsa puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wonten ing dalu sakmenika. Saged manunggal kempal. Natapi dharmane tiyang sepah nun inggih panjenenganipun Bapak Karno dalah Ibu Siti Marpuah. Moro kalbaken putri kinasih kusumane ayu Mbak Monika Dwi Tamara. Cinatu promo kalian Mas Bagus Adi Cahyono. Mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Eka kawula hormati sedaya mawon sesepuh bibi sepuh aji sepuh kasukuhaken. Para alim, para ulama, mugi para kiai pangembating praja Bapak Kepala Desa sedaya perangkatipun wonten ing leladang Desa Pekancing, Kecamatan Japah. Ingkang satuhu kala hormati satuhu kala boten nuwun. Boten kata lumpen tumujuning kagem Bapak Babing Kantipnas saking Polsek ugi Bapak Babinsa. Ingkang paring izin wonten ing dalu sakmenika gumelaring adicara tasakuran walimatul arus. Wonten di dalem mangkugati Bapak Karno pegawai SC Negeri Pekancing dalasan Ibu Siti Marfuah mangkugati. Ugi katepangan saking Waranggono saking Santana Campursari ingkang wijil saking ladang Desa Bajem Duko Wedhek kapimpin langsung saking kusumaning Mas Bagus Paryono utawi Mas Hendre. Acecala saking nun inggih Mustika Production Bapak Triyono ngaturaken matur gunge panuwun. Siaga karya HS Audio Sound System ingkang wijil saking ladang Bogorjo kasigro pedaring atur pambagya panglipur wonten ing kalenggahan tumuju puraning adicara. Setunggal Bapak sawiji kajegaraken saking Campursari Nusantara ingkang cacahing wonten 3. Ingkang sampun kapundhut saking leladan kota Surabaya, Tuban kalih Semarang. Nggih. Yai Sepini Sasono gumelaring atur pambagya Raharjo. Sinar Campursari New Santana kawitan kanthi wasilah sallu ala Nabi Muhammad al artis. Kadhanaken saking Triwidawati ingkang kawa sepeda kusumaning ayu Mbak Rima Marisa kalajengaken nun kusumaning Mbak Susi Amelia. Oke iki ingkang ketiga niki Mbak Ayu Rina Nosi